Iki ngglidik oleh pancen ora. Wah. Aku mudhun demonge tanten kan age ganti. Apa iki? Ora paham aku. Lembukan kok malah lunga. Wayah lembukan kok krasa nguyuh. Aku yo bingung dalam hati kok esa. Iya. Bareng munggah kok jarike beda. Ya ora apa-apa. Aja mirang-mirangke rombongan. Ora, aku ya meh ngomong. Ya. Jenengane terlalu tabung ijo kok. Jenengane terlalu tabung ijo. Apa kuwi? Gas terus. Ya apa mergo olehku ngegas terus kuwi ya dadi kuwi mau. Iki ya edan kok ben kaya iya. Edan ning panggung ora masalah. Penting nek ning dunia nyata waras wiris. Iya. Niki wau nggih enten pamundutan saking Pak Saryadi. Nggih dadi ati. Hah? Dadi ati Mas Sami. Salam kagem keluarga Ikarpus Ikatan Keluarga Tepus Sejabotabek ugi kagem Dimas Gatot Jatayu sugeng pirsani sinambi leyeh-leyeh. Nggih Kyai. Monggo kula aturi minangkani dadi ati. Sawere pira? Sawere pira mau? Enten no. Pira? 200. Mosok sida tok titik to Mas. Ya wis Kyai. Peken pun Kakang ora arep nyaluk. Ya. Yo, kekarane wong akrami. Kekarane wong akrami. Aduh, tumbang gegarane wong angremi. Ora sembrono. Benda tatu rupa amung ati hamung ati pawitane unggahno iki nek roh cewek wis ora meneng. Tanggaku ki arep dikalap ro kimpul. Ge saiki. Terangane di WA ora dibales. Ha modaro tak ngono. Selerane Mas Kimpul iki bocil-bocil. Wah, ya pancen iya. SD mosok dipacari. Wah, bahaya iki, bahaya. Ayo wis parah banget rek kowe. Karo Pak Jati wae parah kowe. Iya. Dolan ki mesti gawake ora kene jarum super telu to. Terangane nggo mbujuki bapakne kuwi lho. Kalah aku mung nggawa loro kono nggawa telu wae dian arep nggo mbujuki kuwi lho. Luput pisan kena pisan yen gampang ayo menang to kowe mikir arep bales apa sesuk. Ayo termenung terdiam. Yen angel
tan kena tinumbas tan kena tinumbas harta dilanggam ketok wae ya men sahdu ya nggih niki lak sesuai kalih kahanan maksudnya niku lak sumuk ngoten to di ya nek aku ki nek wayangan ki seneng aku sing sumuk ngene iki lan jenengan ki gembya-bias nggih mboten niku lho enten tisu kok niku enten tisu iku tisu tak kula cepaki tisu ki tak nggone ning omah nang omahku soalnya ya sumuk wae iya tak wet-wet ya golek ising kayang apa mengatini kelakon seprene panjakku malah nyimak streamingan iya kayak dipencet difokus ke nggon raiku terus dadi nek kira-kira nek sing raiku ekspresi elek ngono dipoto iya terus dikirimke nang grup dadi nang grup iki saiki wis gayeng mesti perang foto iya yo Nawala wacanen. Aku nek maca dhewe ra iso, isaku kurang maca isi hatimu. Lah isi hatiku napa ya, Mas? Ya isine iki maneka werna ning kono ana sega, ana bubur, ana aku barang ning embus ning. Lah wong riyen jenengan tau ngendika ken nulis jenengan ning atiku ngoten to? Wong tok tipek dhewe ngono kok. Ya ora. Aku jujur blok suta blak kotang terus terang aku ki ora tau duwe tipek. Lah ning nggo tipek ki gurung jilih aku. Jilih tak sak go bali. Tekan ngomah ya gur wis ilang. Wis diwaca. Kula nyuwun gending gelang kalung saking kula Mbah Simin. Simin apa? Ya. Nggih, Mbah Simin.
Kinangkene ana Tante Niken. Mangga tante. Yang sudah girang sekali. Iya. Waya. Hah? Bisa ya? Oh iya, ya kersane karo Mbak Niken ya. Manje, wae ingkang badhe dana sumanten menika kula. Ya. Mangga jumeneng kula aturi minggah dhateng panggung. Dipun sepati kroncong. Kroncong. Mboten sing sik tak golekane. Ya. Mangga Pak Darto Suparno. Wilujeng dalu Pak Darto. Nggih, Waalaikumsalam. Dipun gesangaken rumiyin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Bapak Darto Suparno. Nggih. Kula saking Bodeh. Saking pundi? Saking Bodeh. Bodeh. Nggih. Badhe dana swanten. Oh nggih. Bawa taping gunung ingkang versi Islami. Oh nggih. Gering punika kula jakaken dumateng lare ingkang nembe dipun kitanaken. Oh nggih. Lamuk mriki lare ingkang dipun kitanaken kala mangke menawi sampun ngajeng dewasa dados lare ingkang soleh. Amin. Dumateng tiyang sepahipun migunani dopat dumateng tangga tepalih. Amin. Sanak kadang nusa bangsa miwah agaminipun. Nggih. Amin. Allahumma amin. Nggih, menika wasana badhe kula wiwiti. Nggih, sumangga. Limang wektu salat Isa subuh luhur asaran magrib iku aja kongsi kanto iki ora dijenglengke ya Truk merga sing didalami maknane ya awet brek sing yoga Pak Lurah salat Pak Bayan salat nggih Pak Kaur salat wong sak kantor kelurahan salat kabeh sae sip ayo padha dilakoni kanthi kusuk yo salat limang wektu aja lali ndang tindakno yo ayo salat
Nadyan abot sawa Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Darto. Nggih. Kula maringi mboten nate mung belajar. Wah, mboten masalah. Sedaya mriku belajar sareng-sareng. Kula arep ngaten iki nggih tesih belajar. Ya. Ya, ki mau ana pamundutan gelang kalung. Ya. Kersane dipinangkani dening
Tante Niken. Disepati sing unik-unik iya. Gundul Pak. Jaranan apa? Os. Turangga muda. Lah ya sing ngene iki lho sing tak kene. Engko nek aku ndadi piye lho? Aman wong dasare wis kaya garong ngono. Sing tanggung jawab sapa? Ayo. Ora usah men anu dhewe kok jasane ora. Jawabe ning panggung. Yalah, ora sida Siwayanti. Nggih. Wah, lek can Kakek Sugiono. Kakek Sugiono kae. Kakek idola. Lagunipun Gelang Kalung. Gelang Kalung. Ya. Ki ya tak kentonke nggo Pak Seno Kalasan. Ya, siap. Ya ditujukke, diaturke. Ya. Nggo Mbak Niken. Yuk Kakek. Ya. Bule. Kakek sama tante ya. Aduh banget sangkane. Ya wis. Cinta itu tidak memandang usia. Ya. Trebluk. Ya. Ya. Hei. Sae, Mbah. Sae kek. Sepi mburi bisa. Gelang-gelang dadi saksi muga sliramu ra bakal citrani wiwit nyanyi nganti akhir
wedi kok ora wani ngetok kok. Ya iya, sapa Ketut? Ya. Mas Ketut iki ngakon aku kon goyang sampai bawah itu. Angkon ndak sisan gawa bantal iye turu sisan. Terus di video gue inspirasi. Heeh. Cah ki nek omongan kok saru. Ngono kuwi nakal kok. Ya dilanjutke dintekke. Mingkem. Diar. Ngempleng. Matur nuwun. Iya, makasih tante. Apa nah reng? Iki sing sesideman. Oh iya. Kersanipun Mas Arif ingkang Mbak Arif ya, Mas Arif. Mbak Arif ya. Arif jagal sapu, Mbak. Ya, Mbak Arif. Wih, Trah jarum apa piye kowe? Purba carita. Iya. Tak kira arep nyawer aku. Jebule ngedule kamera. Ya. Biasane yane iki sing dideke niku biasane yane iki sing ngadeg. Cagake kamera wis. Iya. Nggih, Mas. Mas dah. Anu sesideman. Oh, nggih. Heeh. Yo Langsung sesideman yo. mawon nggih, Mas. Ya sesideman yo. Ya. Ning sak langgam tok wae aja nganggo dangdut. Oh, nggih. Ora manut Pak Bandem. Pak Bandem kambil. Iya. Luweh becik patenono memang
mergane ana pamundutan Sesideman. Ya, Sesideman ki karyane penjahipun Ki Haji Sukron Suwanda ya to. Iya, Ki tak wacane pamundutane agi tak waca saiki. Katur Ki Dalang nyuwun Sideman kalihipun Ki Haji Sukron Suwanda katuju aken dumateng para tamu sugeng midhangetaken saking Pak Sakidi Giatot. Ya. Oh nggih siap. Ya, kuwi Pol. Ya. Dilanjutke. Ya. Urip ana kutha. Lolo. Kowe tak tukake. Ya. Yo, ublek kota. Urip ana Nggih, makasih Mbak Arif Budi. Wangine wangi. Senengane kok kaya iklan sabun. Ya. Sabun andalane Ketut. Iya. Ana apa nek ke minangkane utang ya. Job kawuri ya pementasan wingi ya. Ana piantun ingkang ngresake jineman ya tulis Kresna ya sing anu Mega to le. Ya. Ki karo nggo ngundang Semir iki. Oh iya ya. Ora usah ngadeg gek linggo wae mengko ndak. Kuwi mau ya. Ya. Ya diwiwiti. Aku lagi bisa niki krungu. Iya. Lah ya wingi ngrungokke nang kono.
Ya. Ya. Tulis Kresna ing Kepenak. Iki mau suarane sapa? Suarane Mega. Wah. Sapa? Suarane Mega. Cah ngendi? Wah, bapake malah urung kabar iku lho. Cah Ponjong apa lho? Wo. Ana ribut. Hah? Ana ribut. Aku kenal bapakne. Wah, bapakne ulang gunung ruang. Galak. Sing anakku ku sing ora rabi ming gareng. Nek iso sesuk arep kon ngepek gareng. Aku ki ming wong kere kok, Pak, arep kok tuke wong nyeni. Ngono lho kowe. Lah kowe iki ya nyeni. Ah ya jane iya arep